ora ketemu yo mung gawe kangene atiku sulmung megeriko rino wengi katon ana moto ing dalan anyar gawe ana pinggir segara bernae nyuwangi bacitan ora lali yo amung kelingan teko pacitan ati rasane terus kelingan sumilire angin segara ngangeni andi wae sira sing eling jaman semono yo mung riko kudangane ati nyuwangi pacitan ora lali yo amung kelingan Budi Wijaya suwe ora ketemu yo mung gawe kangene atiku sun mung mikiriko rino wengi katon ana moto anyar gawe ana pinggir segara bernae nyuwangi pacitan ora lali yo amung kelingan dalan Banyuwangi teko pacitan ono ati rasane terus kelingan milire angin segara ngangeni ono endi wae sira sing tak tresnani eling jaman semono yo mung riko nyuwangi pacitan ora lali yo amung kelingan
wis ganti Pak Cari. Pak Kahin. Duka sak kersa jenengan. Mas, Oke. Pripun? Gini apa, Bapak? Mas. Nggih. Serempat. Siap. cek. Dulu dirimu udah dulu ya. Udah dulu. Pak Kahin yang bisa serampat. Santai, Bos. Pak, sama nemu umut mawon. Mriki lho. Lah nggih. Nggih, gede serapat sampun. Sampun Bapak. Oke, kantos pripun Bapak yang lain. Nggih, niki pripun? Bapak yang lain wonten napa mboten? Lek mboten wonten pasrah ten Budi Wijaya nggih, Wah. Niki Mas Teh Haji kok mau wadet terus, Mas. Teh Haji. Nggih, Sumetan. siap. Siap disumet. Apa tembaknya? Gerigis. Gurigis. Untuk Bapak panitia yang lain sudah nggak naik ya dari pasukan baju batik? Nggih, masih belum. Masih berunding. Masih berunding. Entah berunding, entah malu. Nggih, monggo yuk jadi wong. Bari gerigis. Teh Haji Audio. Duh. Satu tebak Grigis. Sanana disco. Zeom sono. Nggih, ning niki dari Abah Didik. Sebentar. Asam gede. Asam gede. Wangel ya. Wajar dari sumber gede ya. Abah Didik asam gede yang diminta warung tendo. Orangnya lagi di belakang. Juga dari ibu-ibu yang membuatkan kopi. Minta diganti tembangin apa Mas? Lewong. Ditunggu Bu, tenang baik. Jadi ditunggu mungkin tambahan jenengan buatan didamelaken kopi malih. Harus dilayani dong. Oke, maka pripun lewung nopo langsung warung. Budi Wijaya Asoy.
Si mungil. Si mungilnya Budi Wijaya. Yuk, yuk, yuk. Si mungil goyang. Si mungil goyang. Si mungil goyang. Si mungil goyang. Mas. Si belajar mas. Ayo, iki lo barangnya mas. Iki belajar iki padha karo rutin iki. Dawa mas. Orangnya ada di belakang. Yang rutin. Yuk, Yuk, saudara. goyang dompret, goyang dompret, goyang dompret, goyang dompret. Mas. Gini kita. 1, 2, 3, 4, 5 sudah mas. Sudah tinggal yang terakhir. Sopo mas. Tembak gerak campur satu. Sopo mas. Lagi karempong. Aku dewe lo mas. Oh no. Dikasih tepuk tangan dulu buat saya sing kompak. Nek kompak aku boring. 1, 2, 3 tepuk tangan. Terima kasih. Yuk. Ya, Bon. Yuk, masuk. Sikat. Apa mas, sawer mas, Ayo, sawer, ayo, sawer. ayo, Sawer, sawer. Yuk, terima kasih yuk. Yuk. Go. Terima kasih. Jalan-jalan ke Surabaya mas. Ngobrol Budi Wijaya. Tetap jalan. Terima kasih. Masuk. Anget kopi, susu gulung, hingga rempong sekali kala subuh Satu tembang warung tendo, tembang sing wis gak karu-karuan wis. Heboh. Badhe Mas Romli yang ada di depan. Iki lho apa-apaan ae. lagi apa-apa naik cuma ada di Budi Wijaya. Terus mrewon iki karepong. Oke, Mas. Gadis. Untuk yang lain gini kalau wonten Ibu, yang bikinkan kopi dari Wiro Pradongo juga musisinya. Yang diminta tembangi lewonya, monggo disumetnya. Mangga mas. Ladrak. Budi Wijaya. Awen mas. Wong sampun. Kula nyanyiaken. Gino, durasi waktu tinggal satu lagu. Tinggal satu lagu. Kita kasih kesempatan dari Bapak pasukan Batik pripun. Nggih. Kadosnya kayak di dada, Mas. Tidak ada. Yuk, monggo Mas. Selidurine ayo diduduk Mas. Senengane Bapak Kepala Desa Pak Sutikno. Napa niku? Sampai kinten. Oh, siap. Teng-teng wae. Senengane yo iki Bang. Kidungaren iki Siap, kok gak jaluk. siap. Nggih. Isin, Mas. Sin, nggih niki Pak. Kermanane jenengan nggih. Nggih. Oh niki. Nggih. Oke. Oh, nggih. Cuman versinya dangdut lho nggih. Engko Nggih. nang tak tudede.
Satu mawon Bapak. Satu mawon Waktunya Bapak. ngapunten. Waktunya sudah terbatas. Niki grup dari Bunga Susano. Nggih. Bapak Gunawan. Tekno. Nggih, kenal kok. Beliau juga kenal kali Bapak Stekno. Oh, ngoten nggih Mas. Nggih, Nggih. aman. Aman. Monggo. Sampai kita teman terakhir yuk disumet Liwung. Ya, semoga.
Matur nuwun Bapak Gunawan. Gini sampai kita tempat terakhir. Oke Mas. Super khusus kangge panjen Bapak Kepala Desa Pak Sutikno. Wah, raket aku. Aku wajib. Moga perform terakhir yuk Neng, mangke pinanggih wonten bedayan Sekarsari kados padatan nggih. Dirimu tadi berangkat naik kuda, pulang naik kuda. Didampingi oleh barongsai. Barongsai. Singo barong. Waduh. Oke, yuk, ya, lo. Ayo Pri.
Josik.